Ciari aku malah kayak Indonesia Top Model. Monggo. Kandes. Ya Mas. Lagu legendaris nek angel yang ngene iki. Iya pilih iki ram kudune kowe sing milih angel soalnya. Sing Dek Awan urung nyanyi sapa? Sing Dek Awan. Iki. Iki. Ora iki lho bertiga. Kowe nyanyi nang. Kayak lah yuk, cus. Monggo yuk kene. Ayo Om. Mau bojone ya. Kowe bojone kowe, tak satru kowe. Nyanyi. Dek mikir dek.
Sampun nggih bos, makasih ya bos ya. Entek ya wah kula aneh ha bos nek entek uje mau cekeli wae ngono kok muni entek. Iya entek golek entek. Oke lah sampun kandhase sing nyuwun nggih. Ngalih sembadya aja Mas wonten Arjun. Engko dibonusnya 2 lagu gak apa-apa ya saya. Soalnya ini kan lakonnya mboten humor gitu loh ya saya. Jadi kita harus mengingat waktu. Engko kersa lakonnya ben adil makmur ngono ya terbagi-bagi gitu timer-e yuk cus. Mau bodoni terus kowe. Tak puarane mau bodoni terus. Apa? Arjun, oke. Arjun Mas Ari. Nyanyi. Perjalanan cintaku selalu mengingkari janji pada diriku yang indah.
di depan aja. Iki lagunya apa dua bonus iki nyuwun apa iki tak kasih dua bonus Mas mumpung ijek setengah siji iki apa sing ndi iki gala-gala cincin putih iya ndos Barang jengan. iya ya cincin putih karo gala-gala Mas wis tip wah ya Mas ya Mas ya soalnya Mas sing nyemer terus iki Bang ya mulane tak titeni yuk cus mangga spesial buat mas-mas semuanya kalem oke ya mangga Berbeda
tanggane sampean dhewe ya, jangan gitu ya. Coba sampean tertib ngurmati sing kagungan kersa ya, Mas. Tutup dulu. Tutup. Mbak Yu. Ih, Mbak Yu tak tenteni kawet ndek mau ki lho kok gak gelem teko-teko. Nang isor prank. Gek tunggale nganu mang. Mak aduh Dewi sapa Mang? Kartini. Sapa? Dewi Kuntini Mang. Lanjut ta ora? Gak wis pas wektune Mbak Yu. Mas, Wis pas ora susuk. kowe cah wedok ning omahku aja lali gaweanmu, aja mung seneng-seneng tok. Terus Yo gawean dicekel, siji mbah-mbah, siji nyapu, siji ngepel, siji ramban, siji masak, siji nyambel. wis tak cekel. Mbok cekel tok. Lebih. Niki sampun lakon niki Pak, niki lanjut lakon. Sampun lambat. Pak Naim, niki lanjut lakon Pak Naim jenengan mawon. Ngenteni simbok. Simbok ya Mbak Yu. Simbok iki mau ning pasar. Jere arep tuku lombok karo brambang. Kae. Simbok banget ana ora turu wae. Ya kok bisa Mbak? Wani lungguh. Gaweanmu urung rampung semingah lungguh. Mbak Yu bar kok salon kok ketara lentik piur. Bondi. Rambut piur. Ayo bondi. Aku hanya dibiyen lu wis kere tadi yo tak kene bondi. Penting Cek. Wis nanang ya golek modal tok ae senengane. Ora apa-apa penting jagunge lemu-lemu ya Mbak Yu. Jangan jagung ngambil nanti kepletok. Ning ndi to, Mbok? Adi-adiku yang ngono kuwi anane mutan sadan, dane ra obat-obat. Kandhane kok. Sesuk tercemar kowe Mbak Yu. Aku wis tercemar biyen mulo gara-gara kowe. Engko dedekne nang arep kuburan ya iki Wis tekan. mateng kurang. Lho, saiki mah kondi malah gek teko lho Mbak Yu. Ngono sampe nek nidakno salah ki ning aku tok jebul iki lho. Teko neh. Siji, loro, telu. Ana nara. Simbok. Simbok ki anake akeh beda bapake kabeh kok ya. Senengane aku. Ketara bapakane dhewe-dhewe ya. Loro muyeng ya Mbak. Rasane simbok karo anak-anake. Cung simbok metu kok mamer lho anake berdua. Biyen isih manggon ning mamer, metenge wegah, bareng metu kok mamer anggo lanangan dhewe. Nanti aku dadi kaya ngene ya mbah panes mbah sing ndi wong siji pap. Simbok ya bapane pirang-pirang. Timbang sampeyan nesu-nesu ae ape tak lebokno nang Purwatu. Roh Persatuan Waria Tuban. Aku mau bertanya komunitas ya Mbak Yu. Lah mane guru yang salah gelandang, rumasane ngomong sing digelandang dadi anak. Aku ngurusine lho.
mbak loro. Wis. Kono-kono nak wis Ayo nih. Lho anak-anakmu iki lho do manja-manja. Lah gene. Isine mung saben dinggo mok isa isik kulit, isa isik rambut. Lah jenenge Sing wong girang ngene iki sing saben dinane rekoso apa-apa sing tuwa. Meri, Mbok, Meri. Ayo gaweanmu to, Mbak Yu. Gawean yo bareng-bareng. Wis to jodo geger ae. Awang sing Mbok sing golek butuh arep geger lho kok do geger. Lah yo iki lho Mbak Yu gajah. Butuh apa nek anak-anak sampean liyane saben butuh gak kira dituruti nek aku sing butuh. Lah kok yo Semayani tok. Kok yo tak turuti ngono lho, Nyong. Ganyong. Kapane wedak liyane Loh, lah bobo pedaan apa kok ora ndek wedak? wedak 45 saben lho kowe. Apa? Lah kulit elek-eleke. Lah piye Mbak Yu? Anak kesayanganku ra iya. Kok kek Limpe sithik yo kretok garing digecek kon nganggo wedakan. Yo ora apa-apa. Rambok kancaku do minggat mergo aku kere. Angger wong kere ya mesti kancae kok kanca setan ora gelem nyedak kok, Mbok. Setan-setan aja dicidai setan ora kesurupan malah aku sibuk. Kok ya, Mbok? Kene-kene rada cedhak ngene. Kowe iki jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Apa teko ning papan gunung kene, Nduk? Iki dipun srawati. Kula Endang Roro Setumpi. Endang Roro Setumpi, lah omahmu ngendi? Kula niki mboten gadhah. Alah gene. Ora duwe omah. Usak nombok. Ora duwe patung kaget pinten. Kowe ra duwe omah. Lah kok rene ana apa, Nduk? Karepe kula jenengan. Oh, arep melu aku. Iya, arep apa? Amel apa? Piye piye Tak kira rumah saku arep daftar yang mamer ngono. Mbak Yu iki lho. Nduk, piye to, Nduk? Iki tak nduk keset gawean to. Tak tambah siji. Piye? Sakit ra di omah. Kok nek Piye to? Ora sadu rewel. Kok gampang omongan sego campur tiwul lek kok iso dikene. Mengko jat aku. Peneno ora apa-apa. Nduk, nek kene anakku akeh. Umpama mangane mung sithik-sithik ngono piye? Kenapa-napa kok? Ora apa-apa. Kene yo, Nduk, kowe ora usah melu. Kowe ning kene tak pek anak angkat wae piye? Pek anak angkat. Heeh, kowe tak sedulurke karo anak-anakku kabeh iki. Nggih, matur nuwun nggih, Mbok. Gelem? Iya, Mbak. Yen tok kowe gelem jenengmu yo aja Endang Roro Setumpi sing padha karo dulur-dulurmu. Iki klething biru, klething abang, klething ijo, klething ganyong. Kowe tak jenenge klething kuning ngono piye? Apik to, Mbok? Saiki ini yo Nduk, wong gandeng kowe dadi anakku iki lagi anyaran. Aku ngongkon karo kuwi yo, kowe rambano ning sawah kono. Rambang? Heeh, ora jumune. Wong lagi teko kokon rambang to, Mbok. Wis ora apa-apa. Coba dene iki tenan apa sing pengen melu aku apa? Melu ning kene iki yo kudu mergawe to, Mbak Yu. Mosok arep tenan turat. Lah kowe yo turu ora turu gawe bapak pisan. Sing tersayang kok. Kok nek sampean masak karo iku wani sampean melu Mbak Yu. Nambah. Nah, iki Bawanan. rambano godhong semanggi ning kono kae, ning sawah sisih kono kae. Dikebaki yo dulur-dulurmu akeh. Kanjeng Loto Pito iku ngebai. Ayo, kebaki. Apa yo sedina kuat kebai to, Yen Mbok? to kowe sing ngono ya diewangi ben ndang kebak. Mana lek wangi Mbak Yu? Iki wancine ketiga ya, Mbok. Ora Kok iku tutup. jenenge wis to Mbak Yu kan. Ning sisih kono kae aku ngerti. Saiki kudu dikebaki. Nek ora waktu
apa-apa engko tak ewangi ora apa-apa. Terima ya. Wis ben ramban karepe. Gandeng kuning. Kalau semua aku ngeker luwih sampe. Kira wae urip bakal sampe sedulur foto ning aku. Mereka sunyatane beda kok. Kuning. Pancen rikala semono iku aku ya kepengin mengin menggak. Nanging kepiye meneh? Aku ya mesake lawan kowe. Ora duwe papan dunung. Bareng kowe melu ngenger ning omahku, diangkat dadi anak karo simbok, ora anak sing diipuk malah diangkat anak junjung. Saiki wis sampe dino sibuk asik padha ndak siyo karo aku. Ora usah nelongso, rasa kaya ngono. Aku saben dina bakal sambiyantu karo kowe. Nyono sampeyan sing Sing sabar ya kuning, mergo kae lho ana lagu sing ngandhakake berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, senang kemudian, muga-muga kaya ngono. Saiki ne kowe ramban sisih kene, aku tak sisih kulon. Bendang kebak ya. Ning ati-ati engko nek ana apa-apa, umpamane ana ula, kowe wedi bengok. Ya, wis kok ora usah kuwatir. Ora. Engko bengok lho ya. Pancen bener. Iki mau suaraku Cak. Ora babar pisan. Iki salah sawijine pawujudan ki. Kuwi kok bisa tutut jalmu. Ora usah kowe nggumun lan aku najan wujudku kaya ngene iki nanging aku kanthi nyatane bisa tutut jalmu. Yuwanohake aku ki aran Bangutonto. Iya, Iki srawungake aku penting kuwi. penting kuwi. Dan dadi aranmu penting kuwi. Piye, Bang? Kok kowe nganti tawang-tawang tangis kajinan ana ing tengah welas. Iki mau jane ana apa? Apa kowe iwak segala? Apa Ini ya Bang Nono. Ketika aku tawang tangis ana sak tengah kelas. Tenane aku ra doyak-oyak kewan kang galak. banjur nganti kowe tumekan nangis. Nanging ati aku nangis, mergo aku nangis sing kahanan uripku. Sampe dina aku nemoni urip sing kaya ngene. Simbok lan kabeh sedulurku iki tansah dak siya karo aku, meri karo aku kok bangun tondo. Dadi kowe gak siya marang wong tuamu lan kabeh sedulur. Siji wae ora ana sing seneng karo aku kok bangun tondo. Kaya Kamoro iki dina simbok omon aku. Supaya ramban kebayanane Kanjeng Moto-Pito iki. Tak kira wetane aku lamun aku bisa kebayanane Kanjeng Moto-Pito
pancen apa pendidikan. Kalamun to kuwe kabubutan dening wong tuamu keng supaya ngebaki ananing kranjang mata pita iki tangeh gendong lamun kowe bisa ngebak. Nanging Kleting Kuning Piye bangun tante? kalamun tonggonmu nangis iki mau mung jalaran kowe kautus dening wong tuamu keng supaya ngebaki kranjang mata pita iki. Ora usah kowe mbacot tonggonmu nangis. Aja nganti kowe nandhang pangresula. Mungkin aku bakal saguh sabiyantu lan kowe sak putuhe Kleting Kuning. Iki aja ngoyo-ngoyo to bangun tante. Kene apa kowe ora percaya karo aku? Iku jek kuwati pan. Iya. Aku sing menungso wae ora bisa ngebak yanane kranjang moto pita iki apa meneh kok kuwi to bangun tante. Apa salahe? Kalamun to aku mbudidaya petulung lan kowe Kleting Kuning. Nanging kalamun to ing mengkone aku tetulung lan kowe ngebaki kranjang mata pita iki. Nanging aku duweni penjaluk karo kowe Kleting Kuning. Kuwi duweni penjaluk karo aku. Bener. Banjur penjalukmu ki apa? Kang dadi penjalukku dudu wujuding bondo dunya. Lanjut. Mergo nalika aku ngerti kowe kawujudanmu ayu satemah luluh atiku aku pengen duweni lan kowe. Tetane aku ngebaki kranjang mata pita iki syarate kowe kelakon gelem dadi bojoku. Aku wis kok pikir kabeh pangucapku. Dina apa ora? Aku kawujudan menungso ning wis sawijining titik. Apa moto kowe nembung tresna karo aku apa apa kabeh kowe ra teges kowe kodrat Bang. Kuwi mung Ora pawadan menungso kok jejodhoan karo salah sawijining kewan. Kleting Kuning. Piye Bang? Mbok menawa iku pawadanmu. Kowe ora bisa nampa apa kang dadi tresnaku. Ya, ora apa-apa Kleting Kuning. Nek pancen kowe ora bisa weneh pawangsulan kanggo aku njaluk pamit Kleting Kuning. Apa Kleting Kuning dadak ndel Tapi aku. aku to Bang Tonto. Kene aku kaijenan rono sapa-sapa kapal rono sing gelem tetulung marang aku. Iya. Wong kowe sing arep tetulung marang aku. Ini ya Bang Tonto. Iya bocahan. Aku buktekke sepiro to gedene tresnamu kang tumaduk marang aku. Iya, iya. Ning kene aku njaluk bukti. Aku kepengin kranjang moto pita iki kok kebaki. Banjur aku bakal menehi pawangsulan karo kowe kok Bang Tonto. Kaya ngono Kleting. Aku njaluk tulungan kowe. Piye Bang? Keranjang mata pita iki papan kesak usul wit kang gedhe kae. Kaya ngono ya. Kene aku bakal ngene bagian keranjang mata pita. Tinggal karo kowe gelem meneh wangsulan kanggo sing bagian keranjang mata pita. Aku bakal budidaya Kleting Kuning. Oh, Kleting Kuning. Ora nyono babar pisan. Kranjang moto pita iki saiki wis kebak aku matur suwun ya Bang Tonto. Kleting Kuning. Kepiye Bang Tonto? Seneng sak jeneng atiku. Aku nyawang kowe bisa mesem katon jiwa. Mergo apa? Saiki kranjang moto pita iki wis kebak. Ini ya Bang Tonto. Mergo tak sawang ki wis suruping surya. Simbok iki ngenteni aku ning omah aku jaluk pamit ya Bang Engko Tonto. dhisik to Kleting Kuning. Piye Bang Tonto? Kok gampang temen sakwise kranjang mata pita iki kebak. Dur kowe gampang ninggalake aku. Kamangka kowe tau janji lan aku apa coba? Sakwise to kowe sanggup ngujuti anane kranjang moto pita iki dadi kebak, aku bakal menehi pangsulan marang kowe. Banjur kan di pawangsulanmu bocah. Wis kene Bang Tonton.
aku bakal menehi pawangsulan marang kowe. Aku ora bakal njani-jani. Iya. Aku njaluk inah 40 dina suwi. Jaluk waktu 40 dina. Kanggo mikirake perkara iki banget to. Iya. Ora iki panopo kok. Aja meneh mung 40 dina bebasan. 100 dina aku saguh ngenteni apa pun dadi pawangsulan iku Cahaya. Kaya ngono. Ini Yen pancen kaya ngono sawetara sewan-sewangan Cahaya. kok wis jangkep 40 dina. Kowe temukane tak iki. Aku kayak bayi iki sing Hati-hati Kakek. Bejone iso Wis kedua. ben masang, Nduk. Jom. Ngono masang, Nduk. Sanduran masak ya. Sandule sing pedis. Rumah samu restoran piye do mesen dhewe-dhewe. Lah piye? Kok warung makan ae. Siji njaluk asem, siji sambel. Kowe dadi penggaweane. Bener wong wedok lho. Isine tengok-tengok tok. Ana salah siji paido. Wong kok senengane Rasane wis ta, Mbak Yu? Ih, Kok wis mateng kok. Wis. ayo mangan nek kaya ngene. Ngosek ono gawean siji. Sik to, Mbak. Sedina muput lho, Mbok. Apa? Ngeleh. Lah ya kono bar iki gawean iki kok ndur mangan sak warekmu kono. Nduk jumone manci sing legit guys. Tak jupone. Kono Mbak Yu. Kono apa nek to, Mbok? Mbok. Takon isa-isane mau sih. Kenteng ijo, kenteng biru, kenteng abang tak nganggo tengok-tengok ambok ya, Bu Gusti. Kok senengane malah barang. Aku dhewe yo kesel lho, Mbok. Bawanan iku. Tenggune. Iki isai. Sing mbok njaluk. Anggonmu isai sing resik kaya anyar kae. Lah dalah. Ora resik, ora sabar, ora samangan. Si Mbok, Apa? Mbok aja kebangetan to, Kene Mbok. kowe kok salah ae. Wong budidayamu piye supaya bisa putih resik, kowe bali terus mangan. Wes nuruti lakoni kok wis bantah wae kowe iki. Kowe pengen mangan apa ora? Rasa nangis. Wis to, ora satu ngamuk kabeh. Kanyang, nek kowe ora trimo diwangi kene lho kok senengane. Iya, kae-wangi rasa ngamuk kecocotan kabeh kok. Ada diwangi kok. Kok karo adine kok senengane ketaran. Wis ayo. Wis kono. Wis. Ayo diwangi, Mbak. Aku ora iso ngucap meneh. Gara-gara Simbok uripmu ora kepenak malah sansaya rekoso. Nelasa uripmu ning kuning. Aku njaluk ngapura ya ning mergo Simbok. Kebangetan dulur-dulurku karo Simbok kuwi kok. Neng, aku tak golek warung, golek gosokan grenjing kuwi lho, ben rodok cepet ya. Ning kono ana banyu mili kae. Gosok ning kono sapa ngerti. Iso anu karo lempung gak apa-apa. Ya, tak tinggal lho ya. Ora. Warung sak kene yo akeh kok. Jarine Simbok
sing teko penting kuwi. Sajak kaya kaget kowe penting. Wis suwe nggonku ngenteni kanggo jangkepi dina 40 dina. Nalika semono kowe janji lan aku arep weneh pawangsulan kanggo aku. Nanging sakwise aku ketemu lan tumeka ana ing papan kene. Kowe kok mung tawang-tawang tangis. Apa pancen kowe abot nggonmu arep weneh pawangsulan kanggo aku Getih Bumi? Getih Bumi. Tawa-tawa tangis kaya ngene. Ya. Teges aku nyabot arep meni pawangsulan marang kowe iki ora. Banjur perkaramu. Bola-bali aku nangis sing karo uripku kok kamu nonton. Sing kok lah sedulur ngomong aku supaya resik anane dandang sing wujude kaya ngene. Kudu balik anyar meneh. Katane ora kurang-kurang kon kubuti toyo nek kabeh kuwi ora bakal bisa kok bangun kok. Aku bisa ngrasake panelangsaning uripmu. Najan abot kaya ngopo Getih. Kowe gelem nglakoni kang pilih lega. Satenaning lelakon iki mung trimo dadi patogan kamangka. Patogan iki yen kok lakoni kanthi ikhlas lahir tumusing batin. Kuwi mung dalan kanggo kamulyaning uripmu Getih. Mula kalamun to cetha kowe nggonmu tawang-tawang tangis mung perkara kowe kabobotan dening wong tuamu kang supaya ngresiki ananing dandang iki. Merga gedhe rasa tresnaku aku lan kowe, aku ora tegel rasaku. Yen to kowe tawang-tawang tangis, sakutuwe aku bakal sabiyan lan kowe ngresiki ananing krajang ananing dandang iki. Bakal sampeyan marang aku. Ya. Dandang iki mengko bakal tak resiki bisa kaya dening anyar meneh bocah. Getih Bumi. Bola-bali sing ketulung aku iki kuwi aku matur suwun banget nang kowe. Apa luput bulan apa salahku kalamun to aku sabun bulan kowe mergo kowe katresnan. Yen pancen kaya ngono, dandang iki papan ki saking kali-kali. Ora bakal doyo. Resiki anane dandang. Kedadian apa Getih? Nalikane aku sawang lan tansaya ngrontoke rasa tresna babar. Ya tresna pati-pati lan kuwi. Dadi aku pengen duwe lan. Mula balik wis ketemu marang aku. Jumbuh nalika semono. Kowe arep weneh pawangsulan kanggo aku. Ning kene tak enteni bocah ayu. Pawangsulanmu kang gumathok. Ngono kan tonton. Iya. Yen ngono aku bakal meneng pawangsulan marang kowe tonton. Aku sakoh kok mek bojo. Nanging kabeh kuwi ana syarat lan saranan. Wis pas. Kalamun to kowe gelem tak umbut garwa. Kowe duweni bebono kanggo aku. Kowe wis pas. Jur apa kan dadi panjalmu.
ning kene aku bakal mujuti bocah. Menjaluk kurana liya. Aku jaluk suwiwimu sisih tengen kok. Jaluk suwiwiku. Bisa aja matimu sak bisa kondo kaya ngene kok. Kaget sajroning atiku. Sakwise kowe ngucap nalikane kowe weneh pawangsulan kanggo aku gelem nampa tresna. Kowe duweni penjaluk ora wujuding donya lan arpa. Mung kowe njaluk suwiwiku kang sisih tengen. Ing kamangka ketikune suwiwiku iki kan sarana nggonku bukan marang jiwa lan raga. Yen to aku mengko bakal wujudi suwiwiku kok ketok. Oh, lakon tumekaning pati goting kuning. Kowe kuwi gumantung ora nyeneng. Aku gedhe tresnamu karo kuwi marang aku. Tapi kowe sak ngundangane kabeh pijaluk aku to. Betul. Piye to? Gede rasa tresnaku aku lan kowe. Najan abot dikaya ngapa nggon mujuki lan kowe. Kowe njaluk ananing suwiwiku kang sisih tengen. Ning kene bakal tak wujuti kowe. Banjur kapan aku bisa wujuti apa kang panjenengan cahaya. Bisa timbiti saiki kok kamu. Wes lumrah, lamun jeneng kita durung wanut lawan wis rawungke ulun tenane mono Bathara Indra saka kayangan Salendra Bawon. Ora dadi boyong malah ulun nelakake gedine matur nuwun. Mung mergo saka sabiyantu kita sak temah ulun badar kawujudane bangun tondong mau bali kaya doingu ditahulun Kados pun. yen ulun sawang saben dina jeneng kita tansah tawang-tawangan kaya-kaya ana bab sing sumimpen sakjroning ati kita tenane apa mula bukan Nika istrinipun dinten sak menika kula menika sampun kepisan dengan garwa kula kang Mas Bandi Asmara Bali. Kasunyatanipun sampun ketepung tilangan yen kula ngupati dengan garwa kula. Nanging ngantos dinten sak menika kula dereng kepanggih dengan kang Mas Bandi Asmara Bali. Kula kinten sampun mupus gesang kula. Menawi to kula menika boten saged sandingan kalian garwa kula saking jeneng kita ora usah sedih. Jeneng kita aja ngresno. Jeneng kita aja mupus. Laku jantraning titah kang mapan ana ing Marcapati. Tenane mono kabeh mau wis karepta kelawan Sang Hyang Menang. Lamun jeneng kita saben dina tansah kaya ngene. Padha wae jeneng kita ora percaya marang panguasane Kang Hyang Menang. Tenane mono jeneng kita mapan ana ing Marcapati. Iki kebake panggodha lan pangrencana. Lamun to jeneng kita saben dina tansah kresula. Rohani roh yen pangresula iku tenane mung dadekke memala
Ewondene panggesah iku mung ndadekke ati susah. Jeneng kita kudu tabah. Jeneng kita kudu kuat. Lamun jeneng kita ikhlas nglakoni lelakon-lelakon lan pesten saka Hyang Wenang. Iki ulun gadhahi kapitayan. Lamun mengkone bakal nemui kamulyan iki. Mula kuwi titah ulun galuh Candra Kirana. Tenane lelakon-lelakon sing lagi wae kita lakoni ana ing desa Ndadapan. Iki ulun mangerteni kabeh. Mung panjen kaya ngene iki syarat lan sarane jeneng kita bakal tinemu kelawan garwa kita kang sesilih Inu Kertopati yu asmara. Nanging lamun to jeneng kita iki sing mapan ana ing desa Ndadapan. Selawase urip jeneng kita ora bakal bisa tinemu kelawan garwa kita Inu Kertopati. Kula kedah tumuju wonten pundi sih? Yo, tenane garwa kita Inu Kertopati ora adoh papane saka desa Ndadapan. Mengko jeneng kita Galuh Candra Kirana tumuju ana ing desa Parangkurusan. Merga ning kono ana Kanoman kang bagus gagah pideksa kang sesilih ande-ande lumut. Tenane mono ande-ande lumut kae ora ana liya garwa kita kang sesilih Inu Kertopati. Nanging anggon nuju mangkah iki mengko bakal nemoi bebaya. Bakal nemoi sandung rapet. Mula saka kuwi ulun bakal mene piranti kelawan jeneng kita. Tampanono. Nika menapa pisan? Iki bisa diarani Kyai Sadolanan. Tenane mono iki uga kalebu sanjatane para dewa sing mapan ana ing Kahyangan Salendra Bawana. Katiasane pancen ngedap-ngedap. Lamun jeneng kita tamake gunung, saknalika gunung kae bisa jumput. Lamun jeneng kita tamake segara, saknalika uga segara kae bisa asat. Lamun to tamake lemah sak temah lemah mau bisa bengkak. Mula kuwi jeneng kita ulun bakal mitungkas kelawan jeneng kita Galuh Candra Kirana. Aja pisan-pisan jeneng kita nggunakake Kyai Sadolanan lamun to ora kepencoke. Kula nilake matur suwun. Jam iku sampun ketulung dateng. Wis jamak lumrah lamun to ulun dibantu kelawan jeneng kita. Mula saharene wis rampung. Jejiban-jejibane sapetara jeneng kita tak tinggal. Ulun bakal nuli bali ning Kahyangan Salendra Bawana. Karya Basuki kita. Mbok menawa iki saron aku bisa ketemu meneh marang garwaku Mas Patris. Kula saka kuwi aku bakal tumuju ing desa Parangkurusan. Thank you.
Jaren simbok kok apik banget karo aku. Aku ora gelem dandani aku. Lho, aku ki jane ya tresno karo kowe lho, Nduk. Ngene, dandan sing ayu ya. Apa? Apa? Ngambune kok kaya ngene. Ambune apa to, Nduk? Wong ambune ya wah, ngene ra pakat ngene kok iso. Iki apa to, Bu? Iki minyak, aja rame ae ben ayu kok ben ditampa kowe. Wis, ayune ngene kok wala-wala.